Iki bola madune super bola. Koloni anyar sampai teko paling iki. Iki madune kae siji Kang Senane. Oke, yang minat madu lebah liar, tawon ondoan, tawon gung, kelanceng, itama, bisa hubungi saya. Oke, kemungkinan ya duduh ora, ya ora usah kena lah. Seperti di video wae. Oh, ana sing bolong iki. Ana sing bolong iki bolong. Nah, kewan sing bolong. Yes. Mantap.